gelali setunggal ae. Iya, pirang tahun ramuan gulali sampean? Tapi yo suci kene akan rok nih, matur suwun. Dulu, wow, anak kelihatan Arema, jangan ganggu kami. Kini untuk Arema kau tiba, jadi kan? Ini kau cek. Ini kau cek payu ya? Cek. Terjunin tiba terjun. Dah kau minta. Dah kau ya terjun. Dila. Iki ya. Mocak lene. Iki. Duh, iki senenganku mbiyen nih. Senenganku mbiyen nih dolanan terjun. Keh, komplit iki pian. Iki cek enek. Cek enek pentil. Pentil. Pelendungan pentil. Lang karet. Arema. Mangga. Mbah. Gula ini. Mbah sambar kinjeng. Nyaman nih Mbah Sambar Kinceng. Nekae nang ndi Mbah Datuk? Ya nang Jawa Tengah. Nang Jawa Tengah Mbah Datuk. Nyenang kene Mbah Sambar Kinceng. Lek. Nun. Tatek kok kono. Nggih, king kriku kau. Laris Mbah itu biasa. Ya alhamdulillah. Jelasnya jenenge sapa? Sumiran. Sumiran asline. Asline Sumiran. Lagi roh. Oh ya. Kinceng. Lagi roh. Kinceng. Itu foto ya di foto no. Nggih. Lah kan kenale kan Mbah Sambar Kinceng kan. Lah iki yo tanggung mantu ping 5 anakku mergawe kabeh. Aku iki. Bakul ping 5 wong kene yo akeh sing rono. Asli bakul dan legend. Katon pira Mbah? Ragati anak kelahiran 41. 41. Nenek bakulan katon 80. Tahun 80. Aku 80 pas sekolah. Lah iya 80 aku. Mbah Sambar Kinceng. Berarti wis pirang tahun, Mbah? Dodolan. Yo 40, Mbah. 40 luwe ya. Aku kelahiran 92 wis tuku sampean gulali. Saiki sampe saiki cek gulaline padha. Aku iku gulali. Lah tuku gulali ngomong ki sak suntuk pontek, Pak. Diguwai. Sing enake mung gulali kutok jerene. Nggih, Mang. Salam. Lu marek-marek iki lho. Rasane sekolahan anu ki rasa. Lah aku tak rasane cek padha. Nongko madu, madune iki tahunnya tahun kok tahun Arba kok tahun kok Kalimantan. Ini rasa apa, Mbah, gila ini? Rasa apa? Rasa durian. Jeruk. Tapi asini rasa apa ya biasanya? Yo, Mak. Rasa durian. Kan biar ke mongko gonta ganti. Njuwe engke gak ngene iki untuk beningi cocok kan? Yo bening. Yo bening. Ah, gerobak ae lho. Bening mo. Dodolane dolanan.
awet kabin dolanan sing ngono kuwe ya. Gak malah. Ya iya. Dene yo anggere wong sing awet nom waktu dirine. Iya, Mbak. Kelahiran ku 41 lho. Wajahe awet nom. Aku ben cilik wis. 41, Mbak. Wis wajahe ngene. Apa saiki berarti berak sampean umure pindah, Mas? Gua ndrayane 70 wae. Umure 70. Lah aku urung sunate. Ya kono urung sunate aku wis kawin saiki cuwek kono. Omahe Mbah. Datuk ngendi Mbah nganti ya disone. Desa Nganti Kecamatan Ngrau, Kabupaten Bojonegoro. Nek petuk wongke legend legendaris. Engko Mbah Mudin. Lho kae penjual mainan legendaris nomor 1. Dan saingane. Eh saingane Mbah. Saingan saiki akeh yo. Wagi. Aku ora nggo beda nang motor. Tapi kan ki konsisten dolanane nggo apa? Dodolane nggo bedah lanang kuwi. Gulali nomor 1 pokoknya gulali nek gane gulali gak Mbah Datuk jenenge. Saya kaya mutin nek. Piye, Mbah? Pirang pengalamane apa? Pirang pengalamane apa? Pengalaman. Aku dan wong. Krawitan, Greya Ponorogo. Pernah ya? Iya. Satu lagi dodolan iki. Iya tak kok yo nang sing dhisik-dhisik yo mangan beling, mangan apa? Mangan semprong yo kaya kerupuk. Monggo. Yen. Mukang, mukang batu nang Surabaya. Nang Gubeng. Tahu Mbah nang Gubeng. 3 tahun. Berarti kan sak durunge dolanan iki mangan. Yo nang ngarepe RRI kuwi. Yo nang SDP bangunane ya aku sing anu. Telung taun ya. Wis sing Gubeng kuwi bar guling Mbah ning, bar ambrol. Iya dirine. Oh jawar wak 20 meter. Lah bangunane SDP kulone bluk windah. Sing mojok-mojok apik ya bangunane. Yo budi kuwi aku nang kono. Ngarepe RRI gendul windah. Culane Mbah Jatuk lan ning ngene. Lho, nek pian iku gambah Datuk, nipin ku. Mbah Sambar Kinjeng. Iya, pian wis Sambar Kinjeng. Tenan we aku nyok Mbah Sambar Kinjeng. Maka lagi roh jenenge sak kilo lah kira. Lah punya kalbung dadapan sing kuwi prang-prang taun kok. Pian anak gong kuwi gong we mbok sak pira gedhe. Ya ngono wong wis cinta tak kok durung ngalor. Channelnya apa asal subscribe ini? Aku kurang rito kita harus punya Facebook. Aku telepon Facebook. Yang baik apa ya telepon Facebook ya? Kape sak ngerau mesti kenal. Walah sekarang yang kenal sampai ke Jawa Tengah tuh kan ngerau Jawa Tengah barang Jawa Tengah di Blora. Kecamatan ini kenal aku anggrek Badato, nih sekarang sih nggak kenal. Nah iki yang aku itu parani itu corona pegawai-pegawai itu. Saya mulai dari awal ini ke bayang. Nek ini udan, nek payungnya ya. Enggak enak. Kayaknya aku kan. Jadi itu kan payung ya. Lah udan namanya udan. Tapi suwe. Rasanya awet sehat apa ora iso awet sehat. Sing penting awet sehat iki lho ya apa. Iya, jepinya awet jamu ya. Yo ya, jamune apa? Oh, ada jamu apa bahagia? Enggak, pokoknya jamu ini kan. Rolo pala. Jam 15.50 Iya anggere wong ya ngarani kok. Temen rambut tek wis putih nembe. Lho rambut putih. Tepak jae ngono ke ton. Aku wis dek cilik ya, dek wen wis ngono kuwi wong e tak ndene. Dolananku wake tenan Mbah Sabar Kinjeng. Tamia. Tamia. Eh jemo liben Tamia 200 lho. Piro pira Mbah men iki? Wis 15. Apa? 200 kok apa? Aku tuku wis 18 kae.